Yul. Kepiye Pak Pocong? Kepiye? Wis suwe banget awakmu iki gak ngerti nondi panggone. Tak golek ya ora tau ketemu Yul. Iki ngono sak temene iki. Asaku ilang. Ngene lho Pak Pocong. Kepiye? Aku ngono sak temene. Lagi, melaksanakan tugas Pak Pocong. Kepiye? Melaksanakan tugas. Omonganmu Yul. Melaksanakan tugas iki maksudnya kepiye? Ngene lho Pak Pocong. Aku iki akeh jadwale banget padate kok Pak Pocong. Jadwale gene Banget padate Pak Pocong. lah. Lah kok iso Yul? Lah piye? Aku pas iki aku kebagian mencuri. Ya wis iku pancen ya wis penggaweanmu Yul. Tapi ngene lho Yul. Kepiye Pak Pocong? Biasane iki kepapakan papasan nang dalan. Delalah iki dina nganti pirang-pirang sedina. Aku gak pernah ketemu dengan dirimu ngono. Ngene lho Pak Pocong. Kepiye? Aku iki nganu lagi pusing kok Pak Pocong. Pusing? Iya. Lah kok pusing iki mikir apa Yul? Aku lagi bingung Pak Pocong. Biasanya iki dirimu senang sekali berjalan berkeliling desa dengan guyang guyu. Iki kenapa kok nganti pusing? Apa ana apa ta apa Yul? Ngene Pak Pocong. Aku terbebani. Aku kudune nek pulang, kudune bawa uang. Yul. Pancen iku ngono ya wis penggaweanmu, pancen iku ngono ya wis dadi lakonmu. Lah emang gene. Ngene lho Pak Pocong. Aku pas iku ompang-amping. Tapi nan mereka iku pada berdoa kok Pak Pocong. Dajine aku kepanasan, apa nyedak panas, orang nyedak orang ndak duit. Bingung aku Pak Pocong. Aku nyedak aku terbakar. Ya. Aku paham maksudmu Yul. Berarti ngene. Awakmu iki nek maju kobong, nek mundur ya untuk murkanin darahmu. Bener Pak Pocong. Ngene ae. Kepiye Pak Pocong? Tinimbang kowe pusing-pusing. Elek-elek ngene iki ya aku my best friendmu Yul. Ya kepiye-kepiye aku tetep dadi melu khawatir. Nek engko bali dengan tangan kosong, aku yo mesake engko gak entuk nenen ngono Yul. Pancen ngono kok Pak Pocong. Ya wis Yul, iki ngono aku arep nutup lakonku. Ya wis ngene wae. Kowe yendang bali wae, tinimbang engko nang kene nalah kesuwen ora mbut gawe nalah dolanan wae. Siapa Pak Pocong? Ya wis kono Yul, daripada maju kobong mundur ya diseneni, ya luwung diseneni gak apa-apa daripada kowe engko terbakar.